warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing sugeng bepangihan malih kalian kula Widiana. Wonten ing pawarta Jawi dinten menika dinten Kamis tanggal 9 Februari 2023 SMK Isania ngunjungi Museum Semedo. Sakota 9 siswa SMK Isania Kota Tegal nindakaken kegiatan pasinaon jawining sekolah. Siswa ingkang mantek saking kelas sedoso perbankan syariah, sedoso broadcasting, lan sedoso agribisnis kasabet nindakaken kunjungan dhateng Museum Semedo wonten Dusun Semedo, Kecamatan Ketung Banteng, Kabupaten Tegal, Kamis tanggal 9 Februari. Museum menika pinten-pinten koleksi ingkang menarik kawigatosan para siswa lan nambah kawruh piyambakipun sedaya bab fosil-fosil lan perjalanan sugeng manungsa purba Homo erectus. Ing kunjungan menika para siswa dipun asta mumpung dening pemandu museum ingkang njlentrehake bab pinten-pinten koleksi ingkang wonten ing lebet museum. Piyambakipun sedaya dipun ajak kangge tepang pinten-pinten jinis benda ingkang wonten ing museum. Wonten museum menika gadhah isi fosil purba ingkang dipun panggihaken wonten Semedo ingkang dipun kintenaken miyos sepuh saking fosil ingkang dipun panggihaken wonten Indonesia. Miderek pemandu museum, panaliten ingkang dipun tindakaken dening ahli paleontologi, arkeologi, ahli geologi, lan antropolog nadahi menawi situs purba Semedo maringaken informasi faktual bab perkembangan manusia, budaya, lan lingkungan. Wonten lebet museum menika